Piye Kim? Lah iya, Halo. awake dhewe mang kok petuk wong wedok sing jenenge padha jenenge sampean Lah iya. Siti. Kuwi aku Kok ngembar-ngembari aku kok curiga toh. kok ya sanksi to. Aku Piye yo iki? Aku kok malih pikiranku gak penake Pak lo. Piye kenake apa anu sik dipikir sik Lah diterusne iya, rono apa ora? Iki awake dhewe sik iki. awake dhewe lingguh kene Eh, sik ae. lah yo Karo nyantai sik, karo dipikir sik dipikir. yo. Lah kok awake dhewe tujuane kok kadung arep ngirim Mbah Suroto lek ndak teko nggon awake dhewe kok malah seneni. Sik karo lingguh kene sik ae dipikir sik. Lah yo piye toh aku kok yo bingung iki. Kok roh-roh kok iso petuk wong kuwi meng piye toh? Piye iki anu Mbah Lo enake? Ya sik awake dhewe bersolawat, sapa menyapa pada netizen semuanya, minta Minta pertolongan doa ya. ya minta bantuan doanya. Semoga nanti dalam perjalanan kita tidak ada halangan suatu apapun. Ya. Ya Allah, aku kok jadi pikiran toh Pak Lo. Nah, Ya. Sekarang kita berselawat dulu biar hati kita adem dan pikirannya ndak kacau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa siri sari fi syairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa siri sari fi syairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa siri sari fi syairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam dan selamat berjumpa kembali kepada Mbah Suryo Menggolo dan Bu Siti Fatimah. Di sini Mbah Suryo Menggolo menemani Bu Siti Fatimah untuk menjenguk suaminya Mas Suroto. Ini untuk membawa bekal. Ya, ini saya sama menyapa pada netizen semuanya, doa. Semoga netizen semuanya saat ini dalam keadaan sehat walafiat dan tidak ada kekurangan suatu apapun. Dan apabila ada yang
sakit. Mudah-mudahan Allah segera mengangkat penyakitnya. Amin. Saking Amin. kesaning Allah Subhanahu wa Amin. Ta'ala. Amin. Dan apabila ada yang berdagang, mudah-mudahan dagangnya laris, manis, Lancar. lancar, Banyak banyak rezekinya. rezekinya. Dan Juga diparingi panjang umur umur. semua netizen, panjang umur sepanjang-panjangnya. Saking kesaning Saking Allah kersane Subhanahu wa Allah. Ta'ala. Amin. Amin. Ya, ini untuk Bu Siti Fatimah, ini sapa menyapa pada netizen semuanya. Iya, Silahkan. kan sebenarnya kan sama saja. Iya, iya. Ya, mudah-mudahan saja netizen-netizen semua yang berada di mana-mana, saya doakan semoga panjenengan diparingi adem ayem tentrem sehat walafiat. Adem ayem tentrem. Amin, amin, Juga amin. diparingi rezeki yang melimpah-limpah, juga diparingi panjang umur sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Oh iya. Rabbal alamin. Juga yang lagi berdagang ya, mudah-mudahan diparingi laris manis. Terus yang lagi sakit, semoga sakitnya cepat disembuhkan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Amin. Rabbal alamin. Dan saya juga tidak lupa mengucapkan banyak-banyak terima kasih, doa-doa dari panjenengan semuanya. Bersyukur alhamdulillah sekarang bisa menjadi orang baik insya Allah seterusnya ya Mbah. Iya, betul nih ya. Dan saya ini kan sudah 1 minggu sakit loh. Ya, sampan sering batuk mungkin sama sering. Iya, sering kena angin malam. Iya, kena angin malam itu kan. Makanya sama Mbak Suroto kurang itu sehat. nggak pernah diajak kemana-mana, dijaga kesehatan saya. Saya 1 minggu sakit Mbak loh. Iya, Sakit iya, iya. lambung, juga sakit batuk itu apa, kena angin malam, agak masuk angin agak gitu. Terus nanti ya saya mungkin ketemu Mas Suroto, mungkin nanti marah apa enggak ya nggak ngerti, pokoknya saya pengen nyusul aja. Iya, iyalah namanya Ya. namanya istri sama suami harus kan Lah harus sayang, harus Lah iya, cinta. sudah 2 hari 2 Dua malam. malam nggak ada kabarnya kan Walaupun ya. nanti saya dimarahin, biarin, maksudnya marah kan saya keadaan badannya nggak enak gitu loh. Iya, iya. Nggak boleh keluar malam. Terus ini tadi gimana? Ayo, kita ngomong-ngomong tadi itu namanya kok sama ya sama Sitinya loh. Siti siapa kan ya? Kok malam-malam kok lewat? Astagfirullahaladzim. Nah, itu orang tadi ya, kok menyurigakan ya? Ya, saya juga Iya. curiga tuh lalu. Jangan-jangan nanti kan Lah, suruhannya kok siapa tiba-tiba gitu ada orang dari sana yang kok perin bisa itu ya, bisa simpang sama ketemu sama tempat nemu ya. Saya ini herannya itu loh, kok maksudnya kok namanya kok sama gitu loh. namanya lah ya. Ya, orangnya juga agak mengerikan ya. Pakai Iya kan? pakai topi, pakai Pakaiannya pakai masker ya. Kok malam-malam pakai topi ya? Malam-malam. Ya, Kalau pakai maskernya nggak apa-apa ya kan, dia kita tuh menyegah angin hidungnya, kita tapi itu kalau pakai iya topinya itu loh. nggak boleh seudon yang jelek. Kita Mm-mm, baik iya. aja. Ya mudah-mudahan aja itu tadi orang yang Orang baik-baik baik aja ya. orang baik itu Iya. aja. Tapi Jadi nggak usah contohnya kan mikir. kan dia contohnya kan menawar mau mampir ke Iya, rumahnya dia. Nawari, Terus mau ngasih wedang. ngasihkan kopi Iya. wedang. Mungkin orangnya baik juga ya. Iya, kita nggak boleh Gak boleh berjelek ya. berprasangka Minta buruk sama maaf iya ya nggak boleh itu Allah, nggak minta boleh itu. maaf. Kita harus bersangka yang baik aja. Mungkin dia tuh kita kan orang jauh Mm-mm. mau menolong. Karena kita kan orangnya juga baik. Iya, Sekarang kalau dulu memang kita jelek. iya. Sekarang kan jadi orang Ya baik. masalah dulu jangan di Tapi kalau menyakiti orang ingat terus loh Mbah loh. iya, iya. Kalau saya loh itu, makanya saya kan sehari-hari berdoa supaya saya itu jadi orang baik terus gitu loh. Iya.
Terus biar dikasihin orang. Namanya orang kan ya suatu saat kan ada perubahan. Ya, Dulu iya. memang kita kan Nah, orang iya. orang Dulu yang kita kayak gitu loh. orang jahat. Tapi kan sekarang Terus kok tiba-tiba ya, ketemu balasan orangnya baik, mau nolong ke mau nolong rumahnya, ya, mau ngasih kopi, ya kan? ya, betul, Mudah-mudahan betul, aja orangnya baik betulan. Iyalah, mudah-mudahan orangnya baik. Mm-mm. Ya. Nah ya ini kok perjalanannya kok Tasik ya masih lama ya. Ya, Saya sudah capek loh. ya tempatnya aja kan namanya gunung. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mbak Siti lagi sini. Hah? Iya. Lah sampean kok sik ning kene to, Mas? Iya, ini kan masih istirahat. Nanti kan mau melanjutkan perjalanan sama bawa bekal. Sampean kok ini. kesini lagi, Mbak? Iya. Mau kemana lagi? Mesekne sampean karo Mas iki lho. Ya Allah, sampean masih tahu toh saya di sini? Tadi kan sudah pulang. Aku kan wis teko batasan kono to, Mbak. Iya. Iya. Kan kok ora penak ono mesakne sampean. Ya karo Allah. Mas iki lho, terus tak baleni neh. Walah, Saya tak jak mampir yang nggon aku sik. Masya Allah. Lagi mari tujuannya iki urung teko nggon, tujuane kan arep jemput bojone. Aku kon baturi ngono lho Mbak Siti karo Mbak Fatimah Aduh, mampir yang iki. nggon aku sik. Lah, saya kasihan suami saya loh Mbak, karena aku pikirannya sudah 2 hari, sudah 2 malam makan apa gitu loh. Saya ingin cepat ketemu gitu loh. Iya. Bojo sampean ki sing wonge lemu, Mbak. Lemu rambutnya dipirang. Iya. Kuwi ning nggon aku, Mbak. Mosok to? Mbak lo? Piye Mbak lo? Mbak bojo sampean lawan bengi ning nggon aku. Loh. Mangan ning nggon aku. Ngopi ning nggon aku. Berarti Piye Mbak lo? sampean kalih bojone Bu Fatimah pun Gak mungkin Tepang, Mbak, gak mungkin Mbak lo, gak mungkin Lah, itu. orang Orang mungkin wong Suroto kok. Mas, Dia orangnya perempuan loh. bendino bojo sampean ning nggon aku. Rambutnya dawa, pirang. Memang rambutnya bojoku dawa Mbak, pirang, tapi mosok men Mbak ning gone sampean. Lara Di rumah percaya, ini sampean. ning nggon aku. Percaya pura sampean. Lah yo. Ning nggon aku, Mbak. Saiki ning nggon aku, wonge turu. Ya. Lah ngomongnya kan berkelawat nang tengah alas, karepe kan Mbak Fatimah kan ngarep gak nih ngirim, gawe bekal, gawe kene kopi, yo teh, yo karo panganan, karepe kan arep nyambangi ngono lho, Mbak Sangke Siti. sampean wi to. Dapusi bojo sampean gak percaya. Piye to Mbak lo? Aku jadi bingung Mbak lo. Mosok Bojo men lo. sampean ki ning nggon aku lho, Mbak. Mas. Sik to Mbak. Aku ya ora mudah percaya karo sampean no, Mbak. Maksud saya nggak mudah percaya sama sampeanku karena saya sudah tahu hatinya suami saya gitu loh. Masa iya sih suami saya di rumahnya sampean? Iya, Nah. kan ya ndak mungkin. Mungkin apa enggak? Gak percaya to sampean? Lek diapusi bojomu. Bojomu bendino ning nggon aku, Mbak. Mangan ning nggon aku, ngopi wis kaya bojoku dhewe. Lah kok bisa? Iya. Lek dheke nyang alas mampir nyang nggon aku. Oh, gitu ya. Dadi ini bojo sampean iki kaya bojoku. Dino ning nggon aku. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Lah kok iso ngono piye to? Astagfirullahaladzim. Ya Allah, minta tolong semoga suami saya jadi orang benar sungguhan ya Allah. Ya Allah, Mbak, piye iki, Mak? Sampean gak Mbak lo. percaya to? Ayo melok Terus aku. arti aja gampang terpengaruh. Mungkin namanya orang kan juga bisa mengada-ngada. Darah saya Gak percaya. Ayo lah gak percaya melok Sesek. aku, Mas.
Sik, Mbak. Saya memang benar katanya sampean, suami saya gemuk, rambutnya panjang, terus pirang, itu memang benar. Tapi saya tidak begitu mudah untuk Mbak bohongin saya. Karena masa mungkin ya suami saya Ora di rumahnya mungkin. sampean. Mbak Suroto ndak mungkin. Nah, Kelakuan seperti itu Aku ndak kenal kok, Mbak, karo mungkin. bojomu, Mbak. Mengada-ngada juga bisa. iya, kenalnya Sopo di kuwi, Mbak, kenal karo bojomu kuwi? di mana kenalnya pertama? Ya arepe budal nyang sawah. Kan terus tak ampir nih. Mampir sik, Mas, ngopi, mampir. Ya mampir, Mampir, Mbak. ya mau minum kopi. Lah. Tapi Mbok sembarang tak kei manut tok, Mbak. tapi ciri-ciri ini kok yo rambutnya tuh kok yo puyup-puyup. Ya Allah, mudah-mudahan aja itu bukan suami saya. Ya Allah. Nggak percaya, Rara Mudah-mudahan percaya, itu ayo bukan melok suami aku. saya. Mbah Lo gimana ini Mungkin punyanya? mungkin wong liya aku sak. Aduh, Mungkin wong aduh, liya. aduh. Ning nggon aku ki lho, Mas. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah, Bojone diparingi mbake kuat karo iman. bojoku. Ya Allah, Surata Iku wong diparingi liya, kuat ojo. imannya. Ya Allah. Aja ngapusi sampean iki. Enggak ngapusi. Lah Mbak Suroto ndak gelem kelakuan ngono iki Sampean kuwi to dihapusi manut to. Enggak percaya. Bojo sampean ki mendina ning nggon aku, Mbak. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, nyuwun ngapura. Astagfirullahaladzim. Mungkin orang lain Ya anu Allah. anu Aku kenal suwi, Mas. Mbak Karo Fatimah. Surata iki kenal suwi. Banget Aduh, malah dadaku sesek. Sampai karo sabar tenang sampean. Atengno pikirmu, antengno atimu, ojo gampang mudah Aduh, percaya karo wong liya. ayo to, Mbak, melok aku, Mbak. Gusti Ora Allah percaya nyuwun sampean. ngapura. Ya Allah. Tak dudoi ayo. Wong Ya ning kamar, Allah, Mbak. Ya Allah. Turu. Gusti Allah nyuwun ngapura. Mari mari. Wis mangan barang, Mbak, wisan, Mbak. Percuma kok nih mangan nih. Ya Allah ya Karim, ya Allah. Mbak Suroto ndak mungkin, Sampean aku ndak yakin. Kok Mbak Suroto gelem Aduh, ngono ndak aduh. mungkin. sampai sampean kuwi to dihapusi manut. Astagfirullahaladzim. Muga-muga itu Mungkin bukan Surata. orang- Kamu ki Mas tenan, Mas, ning nggon aku ki. Astagfirullahaladzim. Orang lain Wis juga padha bisa. karo bojone dhewe. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Allah. nyuwun ngapura. Astagfirullahaladzim. Ayo, Mas, melok aku. Ora percaya yo. Piye iki Mbah Lo? Iki tenanan apa totokan Mbah Lo iki Mbak iki lek omong? Ayo. Nah, betul apa enggak ini kalau Surata? Hah, Ya, gimana ini aku jadi lemes awak saya. Kok masa Ayo, men Mas. Surata Tapi lek kok di rumahnya sampean kamu? Aduh Gusti nyuwun ngapusi. ngapura. Ayo. Enggak. Yo. Ojo Mbah, Aku wis kenal ojo. durakamu. Ojo percaya aku gak percaya aku kuwi bojoku aku roh hatine bojoku. Gak percaya aku. Saya ini sudah tahu suami saya. Gak mungkin Sampean ki dihapusi manut, Mbak. sampean ngapusi bohongin saya. Lele ra percaya ayo buktekno, Mbak. Gak mau saya mbuktekne, gak mau. Masih barang wi. Gak mau aku. Remasamu bojomu wis muslimin, wis apik tenan, Mbak. Kok buktine tak ampirne manut lho, Mbak. Itu bukan Surata. Iya, Wong Mbak. liya, iku mungkin wong liya. Itu bukan Mungkin Surata. wong liya lah iku. Saya nggak begitu mudah Karo saya Surata wis kenal. dibohongin orang. Bukan Sampai Surata. Sampean kuwi percaya, Mbak. Kok manut men karo bojo sampean iki lho. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, mudah-mudahan diparingi Ayo, selamat. Mas. Tutno sak lakuku ora percaya. Aku ndak yakin aku, ndak percaya aku. Berarti sampean enggak yakin. Wong turu ning nggon aku lho, Mas. Mbah Suroto nggak seperti itu yang sampean pikirkan. Mbah Suroto itu orang yang baik. Ngugemi bosmu.
aku gemi kamu. Lemah sampean tenan, Mas. Astagfirullah. Sampeyan batuk atau anu Aku kupate mah. langsung dada saya langsung merasa sesak. Gimana ini? Disuruh untuk ikut Sampean Mbak iki Siti. dihapusi kurang glak-gluk Mbak manut sampean ki. Jan wong manut sampean ki. Piye, Mbah? Manut. Piye Mbah enake Mbah? Aja melok aku. Aku kurang yakin. Tutno sak lakuku Aku kurang malah yakin. percaya sampean. Engko Dik. Jurak kamu turu, Mas. Neng nggon aku. Ayo Mas yo. Ayo. Ditut Malah nih. percaya Yo, yo. gak apa-apa ya. Tutno sak lakuku. Astagfirullahaladzim. Dibuktekne yo. Astagfirullahaladzim. Ya Allah nyuwun Kok ngapura. ngapusi? Ya Allah nyuwun ngapura. Surata. Kok gak kena dipercaya. Dia perlu bukti, dadak perlu bukti. Ya Awake iki harus Allah. kudu marani rono nang omahe. Kok lek dibohongi gimana? Enggak. Aku kenal suwi, Mbak, karo bojomu kuwi. Tapi dia ngomong rambutnya pirang. Ngapusi percaya. Ya namanya orang juga bisa. Lah iya. Nikur gelak-gluk malah ana dihapusi manut ae. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan orang lain lah. Ya mudah-mudahan aja orang lain. Ya Allah jalannya kayak gini Mbah. Jayanya Roto iki tenan, Mbak. Nang nggon aku. Mbah jalannya kok kayak gini Mbah. Bojoku, Mbak. Aku amit aku anu jaluk anu gandeng ya. ya kene awas Kok tiba dalane rada curam iki. Mbah. Jenenge gunung. Rumah sampan kok ya angel men to Mbah. Saman rumahnya kok Ya yo Allah, ya Allah. seperti tanjakan turunan. Ya Allah, Gusti Allah. Alon-alon, Mbak. Ki saman omahe ngendi? Etan kuwi ora dol. Ya, Astagfirullahaladzim. Roto iki tenan. Neng nggon aku iki padha karo bojoku. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billahil adzim. Ya Allah. Golek neraka aku, Dek. Astagfirullahaladzim. Tutuk aku, Mbak. Astagfir. Sampean kuwi Endi Mbak omahe? Iki to. Nyarene, Mbak. Omahe kuwi. Omahe ya kok dibuktekne, dibuktekne ya Aku enak kok- aja. Percaya. ya gak percaya sama Tak sekali. derene, Mbak. Ayo. Ayo, Astagfirullahaladzim. Tak derene, Mbak. Sakit sampean Aduh, iki to aduh. manut ae dihapusi. Jangan-jangan kena pelet ini. Astagfirullahaladzim sapa kuwi? Masyaallah, astagfirullah. Assalamualaikum. Ini, Mbak. Mas, nyama. Iki lho, Mbak. Astagfirullahaladzim. Iki lho. Astagfirullahaladzim. Lah itu kok Tenan to ngapusi to. apa itu? Astagfirullahaladzim. Alah. Ya Allah. Tenan to jebule diapusi to jebule Perempuan dhewe. itu setan ya. Nyamah, Mas. Astagfirullahaladzim. Tamu kene. Ora usah Jangan mau. kaget. Ayo Kak. Jangan mau. Nyantai. Maksudnya sampean piye to, Mbak? Kok gak kena dipercayai, Mbak? Wis to, Mi. Sampeyan nyamau sik. Omongnya suratan ning omahmu nyatane kuwi bukan suratan lho. Itu ketopo kan? Tapi, Mbak. Masya Allah, kamu itu orang nggak bisa dipercaya ya. Wis to, awakmu gak sak ngono. Ayo nyamah sik. Jagongan. Kene nyamah Ayo kene. Lah, ya Wis Allah ya. gak Allah. berani aku. Sopan, Mbak. Sampeyan ketemu kene. Nah, sampeyan Piye Pak Lo, aku gak wani aku Pak Lo. wis to tenang. Nyamah, Mbak, kene, Sampeyan Mbak. aja ngono, Mi. Tak omongi apik-apikan. Nyamah sik. Astagfirullahaladzim, Mas? jebule dibohongin. Mana Surata? To nyamah sik. Awas itu, awas bisik-bisik orangnya. Orangnya ndak Awas. Untuk nih sihir. Siap-siap, Ayo nyamah sik. Nyamah. siap-siap Pak. Ayo nyamah. Astagfirullahaladzim. Nyamah kene, Mbak. Nyamah. Ayo to aja nak njaba, Mi.
Nyamau. Ndang nyamah kene. Sampeyan aja Nyaman, Mbak. angel. Ya wis gak apa-apa, Dik. Aku wedi aku. Emang ya Gak beres iki. Ayo nyamah. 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 Nyamah kene, Mbak. Yo ngene. Jempol Iya. tenan kowe. Iki penjaluk. Kene. Iki kena iki perat awake dhewe. Heeh. Surata ora dingenekne. Gak kena. Aku wis kaya tobat. Lah iki lek dikenekne iki. Engko surata iki akeh nesune karo urane. Botol licik serandra. Mangkane Ora katene iki lek ngono sedaya ora awake iso dhewe. ngono. Wis jalan-jalan mudah. Rasak nih. Saiki ngene mi. Iku surata segene. Sampan balik nyang dalan-dalan abang. Wis gak usah wedi-wedi. Sampean. Iki lek gak ngene, surata mesti gak kena diluluhne. Aku wis kaya angel wisan. Kaya ampun. Lah yo lara Tapi lek ngono. iki wis kena nang awake dhewe. Wah, lakon awake dhewe penak mulya. Ben dirasakne. Mangkane lek ketemu wis kena. Wis to, iki jelas. Kaya sing jenis rata kuwi. Niku mesti ngamuk, mesti iso nesu. Mesti golek awake dhewe engko. Ben dirasakne. Mangkane mi saiki awakmu nak omahku manuta. Heeh. Oh tenan lho ya, aja Heeh. ngantek ngapusi. Kudu manut. Aku melok kowe. Aku sik ikut aja sik. Awake dhewe kena ketipu muslifaté dukun-dukun ngene iki awake dhewe aja kena pengaruh. Sampeyan aja melu-melu. Iki dudu urusanmu, urus aku karo Katemi karo Surata. Kowe iki wong apa? Iki wong licik kowe iki. yo nyapa melu-melu iki. Masa melu-melu? Paham Ya. sampean? Aku engko diseneni karo Mbah Surata, malah sampean karo aku. Lek aku ora nggo sampean nang kene, Mbah Surata engko aku diamuk Mbah Surata. Surata iki sapa? Kupingmu krungu dhewe to? Astagfirullahaladzim. Hmm, Iki wis krungu dhewe Wong aku kupingmu. karo iki kok nyapa Surata iki sapa? sampean Sampean sadar, sampean sadar. Terus sadar karepmu mbok tak kapakne. Astagfirullahaladzim. Wong Katemi yo ora dikapak-kapakne. Nyenuk ning kene. Kok kaya Ini sebagai tamu Katemi takon nyamah disiksa. ya nyamah. Sampeyan ilingo, aku engko lek diseneni Mbah Surata gara-gara sampean kena perangkate kuntet. Ternyata iki kan yo nyamar iku, ternyata kuntet iku. Aku sanksi. Saiki lek ngene iki aku kok lek jelas karo Mbah Surata aku diseneni iku. Surata iki sapa? La ilaha Krungu illallah. ora kupingmu. Surata iki Kowe lho sapa? nyang rene Ora nyapa kenal ya Surata ani. to? Mak kene iki lho nyapa ngono lho. Wong kaya ngono iki gak perlu digubres. Wong Iki atiku licik lebih serandra. lega. Legane piye? Katemu wis nak tangan awake dhewe. Kowe memang jempol tenan kowe. Wis Tak ayem akoni wisan. jempol. Wis ayem. Yo ngene iki sing tak jaluk. Kok iso ngene piye? Mangkane lek Ben dirasakne Katemu Surata. wis kena. Surata iki jalan paring kok iso nesu. Astagfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya, Asyhadu sia, anna sia, Pak. Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Allah Akbar. Ah, Oh, oh.
Kowe wani-wani karo topo kowe. Apa sing tak wedeni karo pot apa? Kowe ape golek perkara kowe. Tujuanmu licik ternyata bukan. Memang licik. Allah. Ayo, kalaman.